Metal, metal. Ayo, lanjut deh. Sakare bisa. Gunung desa. Hati raja. Ini ora ilang. Pada Apa kuwi Mas Victor? Bakot. Lah kok dikreseki? Jan kaya telok. Lho jane yo ngrasakne nek kringete ambune ndak enak. Lah iya lah. Hei, milih sing ayu kowe. Milih sing ayu kowe. Kurang ajar kowe. Kurang ajar. Milih sing ayu kowe. Arah bos iki lho. Oh yo ndak kelongan. Kaget. Kaget. Kaget loh Mas. Modelnya kayak tekan Pak Gebluk. Pak gebluk. Bisa. Sombak lawak. Wis ora. Ya tibate ya. Katosen. Nenek sih. Masuk kok iki kok. Enggak. Kowe kok ora kaget. Dong sing kepareng nyekar sapa? Aku nyuwun Dik Sinta karo Dik Lucy jumeneng bareng. Oh ngono. Iya, slindro. Sepotana to Dik Sinta Widya Palupi dan Dik Lucy supaya mecah marang sepining swasana. Iya, monggo Dik Lucy, Dik Sinta katuran jumeneng wonten ing sasana budaya. Yuk, celorot. Selamat malam Wilujeng Dalu Mbak Sinta. Nggih, sugeng dalu Byong Cange. Nggih, Wilujeng Dalu Mbak Lucy. Nggih, wilujeng dalu Mbak Cange, Mbak Limbo. Ya, ada tetembungan tak kenal maka tak sayang. Nama lengkapnya sinten ayo satu-satu. Yo satu-satu. Siapa sih? Siapa dulu ini? Ya, yang sana dulu. Oh ya. Nggih, tepangaken nami kula Sinta Widya Palupi. Ya, Sinta Widya Palupi. Iya, betul. Sekarang sekolah atau kuliah Dik Sinta Widya Palupi? Kuliah Mas Akbar. Kuliahipun dateng pundi Horo? Horok iya apa, Mas? Horok iya apa, Mas? Ya ben kaya wong-wong kulon lah. Horo. Nggih. Ten Unesa rek. Oh. Iya. Iya, Unesa mengambil prodi Pendidikan Bahasa dan Sastra Jawa. Bahasa dan Sastra Jawa. Jawa, nggih. Semester pinten, Dik? Semester 6. Semester 6. Nggih. Lah sakniki iso sing jejere nama lengkape sinten? Ya. Lah. Nggih, nami kula Lucy. Lucy nama lengkap. Lucy Sariningsih. Weh. Lucy. Apa to, Mas? Jenenge Lucy. Lucy Sariningsih. Nggih. Kuliah napa sekolah? Pun lulus alhamdulillah. Oh, pun lulus. Pun wisuda berarti nggih. Dereng. Oktober niki. Amin, ndang lulus ya Nggih. Mbak Lucy ya. Wah, jane ndelok wong loro ki jane kaya Upin Ipin. Ya kita memang Upin Ipin ya Mbak Sinta. Meme Susanti. Oh iya, Meme Susanti kok Upin Ipin lanang-lanang di wedok-wedok. Oh iya, Iki menika wonten pamundutan caping gunung kula ngersakaken iki kersane dijenglengaken. Lah sing jenggleng tak golekne kanca. Oke. Sing ganteng Mas. Sing ganteng, Mas. Ayo, Iya, iya. Mas Robert Victor tak aturi Iya. munggah ana ing pepanggungan. Robert Victor diunggahne nganggo serampat ki artis saka Eropa. Iki, Oh, iya. iki bisa memimpin kita ya Mas. Bisa? Bisa memimpin kita ya. Oh, bisa itu. Menuntun ke jalan yang baik. Wong wi rencana malah arepe dienggo tumbal Peggy Lestari.
Monggo Mas Victor munggah sik serampatno cah. Ya, cilik nganggo klambi emas malah kaya madu mangsa lho. Saiki iki genti perkenalan. Bener to jenengmu Robert Victor? Wah, boyo jeneng kok dhuwur men lho. Lah sinten lho asmane ben priyayi PG Lestari kene tertarik sapa ngeruh karo Bapak GM sok dienggo patung selamat datang PG Lestari? Arca. Terus kok dipatung ngene. Nama lengkapnya sinten Mas e? Nggih, Pak, Bu ngaturaken wilujeng dalu. Delek pitepangan nami kula pun Victor Zefdian. Alah, Dek, apik men jenenge. Asine Victor apa sapa? Zefdian. Zefdian ya? Heeh. KTP-mu kuwi ya Mas ya? Astu asli. Oh. Biyen piye Mas? Sejarahmu lahir ngono iki piye? Kok ora didelep neneh karo bapakmu? Iki ya jeru rumasane. Yo gak mesti biyen ibumu ki ceritane nyidam apa? Sepengetahuanmu mbok menawa diceritani karo bapak ibumu. Nek Dik Sinta biyen ibuke ya pesinden. Nggih. Tak takon karo Bu Parsinem niku ibuke Dik Sinta. Bu Parsinem. Pas bobot Sinta niku jenengan nyidam napa? Nyidam napa nggih? Nyidam mik. Nyidam mik. Mula dadi anak dadi pesinden mergo nyidame nyidam mik. Mike tur ora enek kabele Wira. Oh, wireless. Oh, wireless. Terus ledelok mike mutah. Lho. Ya apa lho? Mik. Lagi dadose niku. Ya iya no. Nek Mas Victor apa nyidam apa biyen ibuke? Nek kula nyun sewu, ibu kula nika lak tenaga kerja wanita. Oh TKW kerja di luar negeri. Nggih no. Oh ning di Mas Saudi Arabia? Aduh aman no. Wonten Sydney niku lho Mas. Sydney. Sydney Iki apane Patian Rawa? Alas Sragen niku lho. Sydney. Oh Sydney. Sydney. Heeh. Wonten Sydney to. Nyidam apa? Nyidam wah sok ben anakku iso kaya wong kene. Gede dhuwur putih. Paling gae ngono. Heeh, lah kok dadine sak ciduk dawet. Bareng mulih kok walah Nyapa susut. Ning asline aku lahir lho Mas. Heeh. Dhuwurku 2 meter. Oh iya. Yo normal Mas. Normal. Oh, lah kok terus susut? Bapakku isin Mas. Oh. Iki anak pot ondo kok dhuwur. Akhirnya diketok. Oh, diketok. Lah kok kebacut? Heeh. Ya dadine semene to ya. Nganti seprene. Nganti semene Mas. Ora apa-apa ya disyukuri. Disyukuri Mas. Tekonono Mbak Lucy wi menempuh sekolah apa Mbak Lucy? Sekolah kelas berapa gitu loh. Kelas berapa? Ayo tebakan. Anu iki apa ya? Kelas PAUD. TK 0 besar apa kecil? Apa kelakon nguntal gurune sakmene iki lho. SLB. Lho malah apik kuwi. Loh. Ora yo. Kuliah Mas. Nah, kuliah. Oh, sudah kuliah. Sudah. Di mana? Ayo neng di.
Ya Unesa, Bukan. Uner, Bukan. UGM. Bukan. Lah ndi Mas Victor? Ngendi? Isi Surakarta. Isi Surakarta berarti sama dengan Mbak Lucy sama dengan Mbak Tata dong. Betul. Isi Surakarta. Jurusannya Karawitan. Bukan. Tari. Dudu. Lah apa musik, jurusanmu? etno. Musik. Bukan. Apa teater. jurusanmu apa? Iso mesin nih lho. Terus jurusanmu apa? Pedalangan. Pedalangan. Dalangi sak kowe ora kotake kotak jajan. Kotak amal. Demben ku tak amal. Ngisore kok kei bantal ora nek dalan? Eh? Ngisore tak kei bantal ora nek dalan? Demben go meja Oh bareng. meja. Delokan Saya iki lho. gede. Mas Victor. Napa, Mbak? Sampeyan bernari bar omong-omongan delokan iki lho. Nyapa? Mbak Raras. Heeh. Mbak Raras iki ngebuk wetenge Nyapa? turun anak putu. Ojo, Mbak, ojo. Paling ora lucune kaya aku. Wadah. Eleh. Awas. Lucune kok ngendi? Imute ya. Imute gemes kene. Ayo, guyan karo mlaku bawani caping gunung. Oke, no. Nah, siapa Yo, dulu? siapa sih? Mbak Lucy dulu aja. Iki Ora arep arep urung anu jegleng. kok ya wis nyedak-nyedak lho. Aku wis kadung jamu ket sore. Alah. Jamu apa ngono lho. Paling umil kuat Weh, jamu. ngawur rek, paling gak ya kaya liyane ya ndok. Ndak. Ndok cecak. Sendokmu dhewe. Ayo, Mbak Lucy. Mbak Lus. Ben digenjleng Mas Victor Robert. Guyu ae. Saben bengi. Napa? Wis pantes lho, Tor. Wis nyapa? Iki kok sik urung malah jengleng aja ngono ku yang malah Aku ke ngekek. siap. Lah, urung. Ibu bapak-bapak malah ngekek Lah lho. yo gamelane urung ngowah ngawah-ngawahi lho, kendange urung Kok wis ngawahan. ngene Kok lho. iso ngene malah koyo kethek ketulup. Ya paling ora ke siap siaga ben ora kaget. Betul. Tetep fokus. Iya, fokus. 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 Tanjak tari. Terus. Nyawa. Apa wi? Wedhe. Sing hati-hati to, Tor. Ora sah ngono kuwi, pancene ya wis ayu ngene iki. Heh? Kowe nemeni aku mergo aku ngapa? Ya ayu. Lah ya ayu to. Tapi aku salut lho Mbak Lucy. Nggih. Piye mung nek joget ulat-ulate piye ulat-ulat. Oh iya. Iya. Sik drijimu ngene no. Kuwi jane driji apa jahe? Ketawa ngece ya. Tapi Jatahe yo ngene iki ya dadi anu bintang tamune. binatang. Bintang tamu. Bintang tamu binatang. Yuk, Dik Sinta gantian, yuk. Nih, Urung. Yo. Aku Wis aku susu nyosor. semangat. wedi aku malahan. Alah ra nyatek kok ya. Aku jinak. Terus. Yen memajang mong karo janur kuning Sik to. Sik, apa? kowe arep genjrenge dadak atret mundur sik lho. Yo ancang-ancang to Mas Oh, ben ancang-ancang. dipaske sik. Sing apik emang pas melo Dik Sinta arep nembang terus mbok jenggleng meng lho. Iso karo ditepuki bokonge iki lho. Kaya ngudang cah cilik. Ager. Munine Kok ramune to? memang pempes wis bek, Mas. Pada kita bayi. Ya mene pempesan. Pesan barang. Sik to coba pisan kasih. Sing terakhir. Yen memajang mong karo janur kuning Lho, atret sik to. Arek ngono kuwi suarane. Apa kena balung tor kok mak prok. Ketoke saking tipismu ya. ngono. Ora maksude
Ya ora dijengkleng sing bedhug Iki lho, ra sumbut nek mau ancang-ancang karo rene iki ra sumbut. Ketoke kok kecer pas ngene mau to. Oh. Dadi ra tenagane. Jajal sing kene yo, terus Mbak Lucy jajal. Yo ngono lho. Kendange rong ngene kok ngene sik. Wis yoga jane iki. Kowe polahmu nyapa koyo arep tinju ae. Siap-siap kok. Terus. Kembang wae watan guna Gentung. Jajal. Jajal ning. Papi ngono. Jajal ning Dek Sinta jajal. Ya. Ora muni. Atos men. Jajal kene. Penak. Jajal ning. Kok iso malah digo futsal iki? Lha iso. Iso digo poli. Balekke. Ojo dibalekne blangkone malah koyo. Nah, Kayak sapa? kayak Puntadewa. Karo Puntadewa barang. Kok iso lho? Piye suarane Puntadewa piye? Jliteng kacangku. Tak kira jeliteng lakangku. Aja saru ra. Saru, seneng kok aku. Terus. Wayahe sapa? Ayo, wayahe sinten wau? Kula. Nggih. Kembang wae watan gunung Ramuni to. Suwe-suwe kok lara ya, Mas. Gaya. Ketau peneratos e. Gayane lara tekmu iki sepiro? Weh. Ngece. Paling ora nek wonge sakmene iki gone sampean cepolo lho. Sakmene iki. Masa sakmono kuwi? Berarti ya kuat. Wah, ya suwe. Tumpangi kerambil kuat. Kerambil parutan Oh, maksudnya. alah. Ya ora kuat. Ayo, wayahe sapa? Nenek. Wah, nek iki muni ya, Tor. Muni. Upama gejlek kaya Bu Parsinem Sinden Pojok Dhewe kaya kuat. Gelem ora? Dijajal. Dijajal sik. Sik coba ya. Heeh. Amin. Dung. Piye rasane? Nah, piye? Iki rodok penak. Oh, rada penak. Ning rodok gembuk piye ngono lho. Sing gembuk apane? Kaya Lancang Bu Parsinem. Jenengan ngastomik, Bu. Kok iso Ayo, dilokne Bu. gembuk. Lawan, lho. Bu. Nah, iki lho, Bu. Kok iso dilokne gembuk iki lho. Ngono. Apaku sing gembuk? Soko. Ngomong ayo. Ngomong aja. Wis sinden senior lho kowe. Ayo. anu maksudnya Kok tak gendong tak guwak kon nang ngratan kon. padake apa juga maksudnya jenengan iku gembuk kaya tahu. Oh, panganan cara panganan tahu. Tahu mula lek dijegleng mak jleng mendal ngono kuwi. Oh. Terus iso mak jleng. Berarti enak ngono ya. Enak, aku tanduk. Ya ta? Sama mendal ku jan mengandung Gurih ya rasane gurih. Lah lagi yo padha ae. Iso Bupar iso nyauri gurih ya. Aku fek polos ya. Yo dilajengaken.
ayu kowe. Kurang ajar kowe. Kurang ajar. Milih sing ayu kowe. Alah nyoba sithik ae lho. Kok yo ndak kelong ah. Kaget iku. Kaget. Kaget lho Kayak Mas. modelnya kayak ketekan pagebluk. Oh alah. Sopat gebluk. Bagus sih kayak Sukasrana ngene kok. Ya padha. Kakang Adli. Piye terana suarane Sukasrana piye? Akang Adli. Ya wis ngono Aku kuwi. akang lu akang. Mas Victor, tak Nggih. tekoki sampean ki wis duwe yang urung? Hah? Wis duwe yang urung? wis Wis duwe duwe pacar urung? Pacar urung. Urung. Kira-kira kriteria Tenan sampean piye? kriteriamu kaya ngapa? Kriteriamu dari semua banyaknya penonton nggih, menawa enek sing naksir. Yo paling ora ki nek kaya aku yo. Heeh. Cita-citane mesti sing dhuwur. Ya, cita-citane. Nyun sewu lho. Heeh. Paling ora yo kayak kali. Endi? Bikin pandai di dalang. Oh, kaya Mbak Raras. Kaya Mbak Raras ngene iki. Seleramu ngene Seleramu iki. iki. Elah jos tenan iki ya. Enggak guak kowe. Apa ora nganggo anu sangga meja awakmu iku? Ora Mas Bojomu Demben iki. tak sembung pipa paralon. Entah rekasane. Lanjut yuk. Panas Dah, jangan kaya lintah. Ting gremet. Heeh, lah kowe pengen bawa ora? Ora aku. Ora. Lah jare kowe dalang ora suaramu kaya ngapa? Oh iya jare jurusan pedalangan. Jare jurusan pedalangan. Pedalangan iki iso nyuwara. Yo iso apa masuk dalang kok bisu lho. Lah ya mesti iso suluk apa bawa. Heeh, sula apa bawa apa Lah ket mau ngapa? iki nek ora ngomongi go apa lho San. Maksudnya suluk. Suluk. Kok jajal apa-apa. bar iki ya, bar caping gunung ya. Bar caping gunung tak tese Mas Victor. Pesen. Ya. Sisan leh mikir. Ya. Sobong. Ya. Eleh. Terus ya. Panas sudan aling-aling caping gunung. Disinta. Iya. Bisa mau buka lawang bareng. Ora wis ora. Wis ora. Ya tibane ya. Katosen. Ngenyek sin. sogok ning ngono. Wah syukur. Ya dang yo. Lagi iki lho. Kowe kok roh Wedok kaget. nyogok. Terus. Terus. Sing wedok yo. Natian wadon sarata
tambahan kedua di dangdutne. Oh ngono. Yuk dilanjut. Sekar bisa nyawan gunung desa Ya, lanjut deh. Sekar bisa gunung desa hati raja ini ora ilang pada Kasih Dek Sinta, Mbak Lucy. Ya, Apa kuwi Mas Victor? Dakon. Lah kok dikreseki? Jan kaya telok. Lho jane yo ngrasakne nek kringete ambune ndak enak. Lah iya lah piye nggih Mas. Iki tak selingi ya, maca sampean aja turun dulu. Oh ndak no. Niki